sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Panusmane jajalan sertane bawana iblis. Oh, menungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging isih seneng leh-lehke karo pendhita liya. Monggo antaraning pendhita siji-sijine iki kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bejamin. Tegese rembugane kang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetokake cundha manik arep mbok go mateni naga bantul lan naga pratala. Ora sah dadak kowe rumangsa tak kilani dadamu. Ayo ndi cundha manik tadane dadane Guntur Geni mati dening aku mati. Mula ta mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh iki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal temomo ning becik. Aku ora ndi niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumuli kuwi ngamuk unggung Sulatantaha Nirbaya Nirwikara. Argahe pepantine anakku loro naga bantul lan naga pratala. Saiki percaya apa ora? Ampuh kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya cundha manik ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok dengdeng ibarate kaya kendang. Nanging bareng mbok gunake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Ilang ati-ati lho Kakang. Iki pendhita tuane kok sajak ya ampuh ra jamak-jamak. Ampun kuwatir, ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Duwe daya kemandhen pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandhenan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumomo ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namake pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinudrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning mergo uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Begawan Durna, gandhe aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau satraju. Ngono to karepmu? Ya. Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan sangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan cempala driji. Tibane nang ndi? Sakarepmu ngono dibake nyotam panono. Wanya! Ketangger sampean.
kapur kuri sang murbeng ngerap ning sahanan ingkang mrengkan nang sing tasih Buku kang sawagung kiwan kanang mamujeno Dito sinabing kaningan ulun arbuka ora ning kondo ginepit langening budaya luhur mridadya tepo palupi marsudi teteping dharma ing mereh kautaman balakaning kondo linarik wututing basa dongeng kuna ngembusi rasa ninarasa ya karos mula jare rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsung romangsani lir jalma ngilu kaca jar bebas renakup caing carita beji wis gumelar jroning pakliran yoga sejati lan mriksani pagdaran ringgit purwa surya candra darung yang kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temandat pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tukulan tangkar temangkar kaya siram pun kaya jawab pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bangrawi ingin ngasam rebawani jagat mungbing jagat petan duk mungup-mungup mungbing hangrani kukir abang merengangah namun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bangarko katon semeblak kenan kiring abang ismu jenar kapar bawasun hari sanggi bang pasonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucu ing gunung kinemelan gendanu kasir ing prabancono lenggan lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawas dangu selain kaulo dasi dene luar sanggup kaya bugo garap tegal sawai hang luus lur tarung pututi sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggring raja kayane samene ana pirembagan samarwangi sangiwarga saya dangu saya inggil katon ajatos katon mulak dening ing kebrat papat lur kidul wetan kula sedaya jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung para diri datan ono ngemadani kekungin rojo ing astino yang gajah huyo yang liman benawi yang kuru janggolo marmo ingkupur kali satu setan anggok kali sewutan jang kepetigo
krana negara Ngastina dumadi saking kulo-kulo bebanjaran. Singasapan tuya benawi tinam yo mbak samudra dirang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala, wane-wane cakring wisik. Sampun ing kreping jurang corong kinempung gawa sirung. Genarya susu ing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ing pasisiran tersasono jembar. Kebeganing pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung. Royo-royo karang kitri. Ruwir-wiran klop omrat kondok bibi subur. Pasitan mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan hang rangsang langit. Linggak-linggok lampaing tu yang mijil saking sendang-sendang. Mending tertani. Iline pinoro-poro pelani tinami waduk. Bendung-bendung. Kinaryo hang neni sawah. Miang pategelani noro kismo. Wekel bang lain tetanen bebasan tan ono pemisah cengkang kang solo. Satu yoti nanduran tanah tuh kang murakapi tan jo badari sri aglarik masa binan. Yayah rukmi sari kang binanggo pertiwi. Tato kali nunggu pulau wicu ngang rembuyung kegodongan ni. Hambiat woi. Nanti kaya manglung-manglung mau bibitane. Polo kependem, polo kesimpar. Polo gumantung, satu yotan kuciwo. Cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon ngono Jawa ya bidewen sang-sang remboko. Lamun jangak gelaring mangunan. Lamun panci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi. Dataran wacarane kandang nganggo kinancing palang. Labe tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek seko kapti. Bakare lungguring nusa bangsa tumenegari Ngastina. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari rumtumurun trah tumerah. Sadya dadara guruganing lingkungan langkung-langkung lamu to tinaliti. Jalma-jalma sampeting sanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada. Anana mung samajin amatan daya dinayan sawiji-wiji papan jatining jejiban. Ingkang mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya. Kenging berasake negari Ngastina Kresna lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir wukir Loh Jinawi gemah Rimpah Karta Tata Turaharja. Dasar negara gedhe upure padhang jagate dhuwur kukusé. Turta adoh kuncarané. Turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisarané adil praja Ngastina marang kira sampun dosa namaning Sang Nata. Dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Sanata Prabu Suyudana. Ya Gendari Suta, ya Dastra Atmaja, ya Joko Pitana, ya Jaya Pitana, ya Santri Pamangsah, ya Kurawendra, ya Sang Kurupati, ya Sanata Prabu Gandarya. Nalika pepakuning bumi ngangguk jejegaken kautaman. Risa juga lenggah, madani dampar. Orang montro-montro sipatingu bodoro. Yaya sanggang batoro kuwiro diwaning kesugian. Angin jawantah. Bina yang peyang sanggianing hapsoro. Hapsari saking kasewargan. Hingjayo pandir sagung nayoko punggowo kawulo. Menghampir melabar. Yaya samudro datanmu tepi. Iwa datan kantun sangganing peranung-anung tungguling mulut Ngastina. Ingin sampun ketinggal nyerpepeh, nyerpepeh pindah soto metarangan. Suku janggut tekan dodo, mabukoh susila stowo. Sang lindyo mantri muka parsaning projo. Ada dalam yang maloso jenar, perkino mati, Haryo Sengkuni, yo Haryo Suman, yo Trigantal mati. Rakrupati Haryo Sengkuni mengerahkan ujun marang puro-puro Ngastina. Pujangganing puro Ngastina, peparap pegawan Durna, ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawruh sithik paling kali sabarang pangandikane dadi. Tata kundang sekti kalintang jayaning merang. Mila dataramu kalamu dados guruning Sangya Parasata Kurawa. Sumambung pungkur kadang nata nenggih Raden Surtayu. Ing wingking gandher mlebar sangganing kang samya sumewa yayah ora ping samudra ing dedaratan jejel riyel rapat pepet pipit
prasasat atau pandengkul datan Kosowo labet kana Murasibo parandine tidak mermanem tanono banek malang alisik nadyan gegodongan tan ngubah samirana datan wampah kabar somong swaraning pradungga menyang rangin miwak pangli ing maranggono akaryo asri madyaning pasewaka negari ngestina datak sakling mangke kang mesti ngrawipun nata agung ing manduro prabu baladewa priwasnya lenggah jajar lawan sang bumi nata dugi mula trawipun ing ngroko ing manduro sigra merwani pangandikan nata ing astina prabu duryudana teka kumang ngurup jiling pangandika sanata ing astina ing dereng kababaring lisan Oh,
Sretenon Neng Masewaka Sono maneka warna Meteng Udyana Miang Pancra Sarwa Rukma Renggeng manik noro noro wata Prabanyo kang sumirat Dobro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo Leliwara Lir Kilaci siring Tadit Pung Pung Wimbo kekondom re Katyubing maruto maruto mando saparan mangambar tungas tung diwang semono mati luwih kula sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman paman basa jenar ayo ndadekake gugup pekelira si paman manira wiji wonten kanjengan manira paman pati Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Ingastina wonten sabda pangandika paduka tumanduk dhateng ing bapa ing kepatihan kula nuwun sewu
nalika ingkang bapa tasih wonten sakjawining pasewakan negari Ngastina. Kumitir acaruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katembing Samirana. Nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan ngger. Keparonge ingkang bapa cumadung dawuh menapa to sababipun dene wanter pandangon paduka anak Prabu Ngastina. Pamon basa jenar. Kula wonten timbalan. Kadiparan anggur si paman. Ingsun percaya minangka dadi badhal ingsun maranata tata rakyating negara Ngastina. Paman basa jenar. Menawi paduka ndangu bab tata rakyating praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para prati prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridhane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula onok-onok. Dadosaken suka marang wata suta. Raos sing manah mboten langkung pakaryan ing utama tindakna selawase. Lan diprayogakno anggone si paman lenggah madaning Tatroya Praja Ngastina. Nuninggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngabdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Bapa Penembahan Durna. Bapa ing Saka Lima. Sarawa Paduka Bapa Durna katuran Karaharjan. Terdak Bapa Penembahan Durna wonten Datulya Negari Ngastina. Bapa Penembahan ing Saka Lima. Astaka Swala sila bertapa Swalu Gimbal Sumarante Sumarante Hawelah Hawelah. Kula nuwun inggih, Ger. Tansah pinanginaning kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Bapa ing Saka Lima. Manggya widodo sawan kula niskala durga mendhak kala sirna. Namung marang ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa Kunjung Ngarsa Paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung ngasih cakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Saka Lima wonten Datulya Negari Ngastina menika, Ger. Bapa dene sira Dimas Surtayu. Prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang. Aulodo, Dodo Diyoji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Surtayu. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap wada Paduka Kanjeng Kawu Prabu. Ndak tumpo siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunan pun Kakang tanpa nono lan meratakno mereka danging sun sanggaring kula soto kula kang padha gantung sepo madaning pasewakan negara Ngastina dina samengko iki Yayi Dimas Surtayu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sesembahan kula. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Sarawa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panorami. Kunjuk sandha wada Paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara Wayah, Bathara Jagat. Ihi, Yayi. Kula tampi asung pambakinipun Paduka Yayi Prabu ingkang tumanduk dhateng neraka ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ing neraka. Namung parenga ing neraka ngaturaken salam taklimipun ing neraka ing Mandura kunjung ngarsa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya. Saestu andhatosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Matur sembahanipun Yayi. Ingkang salajengipun dinten samangke kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Supados rawuh wonten negari Ngastina. Koko Prabu, Yayi, wonten timbalan. Ngemuti bilih kewajibanipun ing neraka ing Mandura menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun satrepipun menawi ing neraka menika tansah mastuti dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Ngastina.
sampun ngantos kok katimbalan ing Wanciri nonadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Malah estunipun ngadi kula jangkah jangkao ing dalu prapta ingkang kajangka. Sowan wonten ing Datulya negaring Stina. Sasampunipun ing Roko kepareng sowan wonten ing Datulaya. Sak mangke mboten wonten ingkang gumana musik ing dalu ingkang Roko tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, wonten menapa? Dene Paduka ngrawuhaken dhateng Ngroko ing Mandura. Mboyongi pisowanipun ing Ngroko ing Mandura pun Baladewa. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana. Monggo. Kula dhelaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ing Ngroko ing Mandura. Ing Ngroko nedya ngangluhaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang wis pitorum kasiling samirana mrih sekar kadung kok nas gandanyo maweh raras renaning griya kalapatanipun ingkang rayi tadhah Wadana Koko Prabu. Dene kula wonten hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila wonten suka lilaning penggalih. Saderengipun kula mbabaraken wigatosing pasewakan. Mboten lega raosing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi keparenga paring maksama dhateng rayi Ngastina. Anggen kula wantun hamboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi, menawi bab menika sampun ngantos dipun penggalih ing langkung lebet, mung salwangsul sampun kula aturaken. Menapa ta ing dados dawuhipun Paduka Yayi Prabu kula tansah ngestu padha dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila, tumuntun dinten sakmangke kepareng hamba barana ingkang wigati. Menapa ta sababipun Paduka Yayi Prabu nglempakaken sangganing para sepuh madaning Datulya negari Ngastina. Wale-wale menapa? Mboten sabab negari Ngastina badhe kedatengan mengsah. Miwah wonten ing madaning Datulya menika, kula mboten badhe ngrembak perkawis negari utawi kanalindranipun inggih Rayi Ngastina. Nanging sanget mboten kinten babar pisan. Ing atasipun kula menika nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Duryudana. Kula menika sampun kaluka ing jagat. Nalindra sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih brana picis. Sugih bandu kula menika nalindra ingkang abebala raja. Kathah para nalindra nalindra ingkang samya sumuyut nungkul dhateng pangrahipun Duryudana. Namung ewa semanten derajat pangkat ingkang sampun kula raosaken. Kanalindran ingkang sampun kula rasaken dinten mangke menika kula wau mboten saged adamel tentrem raosing manahipun ingkang Rayi Ngastina.
menapa sababipun dening Paduka Yai Prabu paring dawuh kemekaten? Kula Prabu sanget boten kinten bilih manahipun Alindrogung Binathara kados ingkang rayi menika jebul gampil dipun gegasah buktinipun sampun pinten-pinten dinten menika kula ngraosaken raos was kuwatir semelang wonten salebeting manahipun ingkang rayi Ngastina krana anggen kula nglampahi pasumpenan wondene impen kula wau jebul pinanggihipun kawasa ngrubeda dhateng tentreming manah kula Kakang Prabu Iladala jagat wasane kubotor wayah tur jagat wonten mapunten Yai tumrap ingkang raka ing Mandura babagan perkawis menika kula kinten namung perkawis ingkang sepele jalaran Paduka piyambak sampun ngendikaken bilih Nalindra Ngastina menika Nalindrogung Binathara Nalindra ingkang persasat jagat menika tanpa timbang nanging iman temen ing atasipun gumlaripun Nalindra Ngastina namung dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang paduka lampahi nuwun pamunten teka elok temen Paduka Yai Prabu tu munten menggalihaken babakan pasumpenan menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa menapa ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan menika kala wau Kakang Prabu wonten dawuh Yai mugi anda tresna ing kawuningan tanpa sabab nalika semanten nembe ingkang rayi lenggah madaning dampar wonten madyaning pasumpenan menika kula wau cetha kawontenan ingkang padhang jingglang dumadakan negari Ngastina kados ketaman Begawa peteng dedhet lelimengan boten dangu tumunten jawah dres woran lesus satemah damel geger sanggyaning kemapan wonten negari Ngastina. Dereng kemawon kula saged ngraosaken kawontenan kados mekaten. Kathahing toya satemah mblabar minggah madaning Stinggil Binathara. Satemah ingkang rayi kepelajar saking Stinggil. Nalika semanten kula mlajar sasampun kunuwun kula pinanggih papan ingkang saged kinarya. Ngeyup dhateng ing rayipun Ngastina kula waspaosaken toya ingkang minggah madyaning Stinggil dumadakan tanpa sangkan paran mboten wujud toya malih nanging wujud rah utawi wujud getih ingkang kangge girisi satemah dampar kencana kendhang kapracundhat kabekta bantreng alun ora bu sareng kula nglilir saking anggenipun Lindra dumugi sepriki pasumpenan menika tansah gawang-gawang wonten ing padoning paningal. Monggo ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken impen menika badhe wonten maknanipun. Kula nuwun sewu. Kangginipun ingkang pitados panci mekaten nangung dumateng ing boten pitados babagan pasumpenan impen menika tumrap kula namung sasmitaning Jawata. Dados sampun dipun penggalih ingkang langkung lebet dipun penggalih ingkang langkung jero mangke pindah gegasah dhateng penggalih Paduka Yai Prabu Ngastina tumrap ingkang raka ing Mandura kula menika salaminipun gesang mboten pitados kan wujudipun pasumpenan nyatanipun pendhak-pendhak kula nyumpena mboten kula gagas inggih mboten badhe kababar dados kasunyatan mila Yai perkawis menika gumantung dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina menawi sangat-sangat anggen paduka ngrembak perkawis pasumpenan menika kala wau tumunten handatosaken kuwatir saklebeting penggalih paduka tanwandhe panjenengan minangka dados Nalindra Ngastina badhe tumpangsa anggenipun ngasta bawat peprintah negari Ngastina krana penggalih paduka dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang sampun panjenengan lampahi nanging menawi pasumpenan menika kala wau dipun sisihaken saking penggalih panjenengan sampun ngantos dipun gagas
dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Upamiya wonten menapa-menapa ing tu mandu wonten Garing Astina menika mboten kok saking pasumbernan. Nanging panci sampun kinudrat dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat menika langkung sekeca. Tartamtu penggalih panduka mboten badhe dipun gegasah dhateng impen ing sampun panjenengan lampahi menika. Kula nuwun sewu nggih. Menapa dipun keparengaken kula munjuk atur ngersanipun anak Prabu Mandura. Paman Hariya Basa jenar kula semanggaken. Nggir, anak Prabu Baladewa. Paman Hariya kados pundi? Kula nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang menika piyambak-piyambak wonten ingkang boten pitados kaliyan pasumpenan, wonten ingkang sanget pitados kaliyan pasumpenan. Kados anak Prabu Ngestina menika sanget-sanget anggenipun menggalihaken babakan pasumpenan. Wekasan anak Prabu Ngestina anggenipun sugeng wonten ing Praja Ngestina mboten jenak, tuwin mboten kepenak krana penggalihipun dipun gegasah dening ngimpen. Nuwun pamapunten. Wong sing uripe digegasah dening ngimpen menika tumrap kula nuwun sewu dipati. Nek cara sak mangke menika sampun nyebataken tegese kuwi tegese wong selo. Wong sing ora duwe kewajiban, wong sing ora duwe pegawean. Nuwun pamapunten. Lha sak menika kula nyemriksa. Gunane apa gagas impen? Wong nyatane impen mriku tumrap kula mujudaken panyokra bawa ingkang memet tuwin jlimet upami dipun onceki upami pinanggih menika mangke dereng kantenan menawi kelampah. Semanten ugi menawi boten dipun onceki tumunten kelampah tumrap kula dipun pasrahaken dhateng kurbaning Hyang Mahanasa. Leres. Nanging nuwun sewu lungger. Piyantun riyin menika menawi mitung babakan impen menika sanget-sanget sagedipun pitados. Liripun kados pundi? Impen menika menawi tumrap kula wonten tigang perkawis. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Menika lumampah setunggal dalu. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Utawi wonten ingkang nyebat Kacitra Kasudarsana Kadaradasih. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Utawi Kacitra Kasudarsana Kadaradasih. Menika werdinipun wonten pundi? Kula tak nyuwun pirsa. Malah yen perlu Baladewa mang tuturi. Impen kok ana jenenge kuwi wancine wayah apa lan werdine pripun? Malah kula kepengin ngerti. Kakang Durna, pripun Dek Pate? Sampeyan sing luwih pinter bab medharake impen, kula aturi paring dawuh. Kakang Premban supados sak mangke anak Prabu Diridana ugi lejar penggalipun. Ah, gondhok bleguduk swaru gembel. Sumarante, sumarante, hawelah, hawelah. Nuwun sewu, Ger. Panci leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menika menawi tumrap tiyang sepuh kados kula kadidene Pati Adipati Harya Sengkuni menika impen menika pancen wonten pitanganipun. Inggih menika Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Lah, sak mangke malah kula badhe nyuwun mriksa. Gandheng Bapa Durna menika pandhita ingkang sampun wegik, pandhita ingkang sampun pinter. Kula nyuwun mriksa. Impen menika werdinipun menapa ingkang sampun saged kapitang tigang perkawis? Kula pengin ngerti. Menawi tumrapipun tiyang sepuh rumiyin sampun nyebataken Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadaradasih. Nuwun sewu, Ger. Menika wancinipun wonten piyambak-piyambak. Wancine ana dewi-dewi niku wancine napa? Titiyoni menika wancinipun ngimpi tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Werdinipun menapa? Menika mboten impen nanging namung tiyang ketonto. Tegesipun tiyang ketonto pripun? Upaminipun gadahi pepenginan mongko durung kelakon. Menika adasipun sok kabekta wonten ing madyaning pasumpenan, kabekta madyaning kangripun nglampahi tilem. Bekasan kadang kala ugi saged sinebut tiang lindur. Lho ngaten menika. Menika wancinipun jam 9 dumugi jam 12 dalu. Menika sampun sanes impen. Nanging pancen menika mujudaken satunggiling daya ingkang rumasuk wonten ing lahir batin merga duwe pepinginan sing urung kelakon tumunten ajeng kabekta wonten ing madyaning pasumpenan. Menika tiyang lindur utawi tiyang ketonto. Menika sinebut Titiyoni, Titi Tonto. Lho, meh padha ta? Oh, ngaten. Inggih. Upamanipun remen kalian Piai Putri. Mangka urung kelakon. Lah, menika ateges sosok kadang kala anggene turun niku sok nyebut jenenge. Oh, menika Titiyoni upama jenenge Surinah upama. Menika tuh meneh anggenipun tilem tabuh 9 glumi tabuh 12 dalu menika mripate merem ning cangkeme muni. Sur, sur. Nah, ngaten menika.
Mereka mau jutakan impen titiyoni. Mereka tiang ketonto. Tiang ketonto. Lajeng Gondoyoni. Gondoyoni mereka tabuh kali belas tumbuh kita tabuh kali. Mereka berdiri pun menopo. Tiangnya yang boten lampai pasupenan wanci tabuh kali belas tumbuh kita tabuh kali mereka. Tegesipun tiang mereka sampun lampai mati suri. Sampun lampai mati suri. Inggih. Lah ingkang pungkasan. Ingkang sinebut pasta tajem utawi kadoro dasih mriku tabuh kalih dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun rahina. Werdinipun menapa? Menika impen-impen ingkang wonten werdinipun, Nger. Menika impen ingkang wonten werdinipun. Lah menika, Nger. Kula nuwun sewu. Sakmenika kula nyuwun priksa dhateng anak Prabu Ngastina. Anggenipun nyumpena menika wancinipun menapa? Sareng kula nglilir. Kula sumuruk wonten ing Brang Wetan sampun sumamburat wanci jam jago kluruk sami sesautan. Ilah dalah. Menawi ngaten impenipun menika mujudaken impen puspa tajem utawi impen ingkang badhe wonten maknanipun. Menika nggih. Bodhono. Wonten dawuh. Lajeng maknanipun menapa? Dene dampar kendang krana Datuloyo ketekan banjir getih. Menika maknanipun menapa? Kula nuwun sewu. Kedadipun mangertosi bilih impen menika werdinipun sumalekipun utawi kosok wangsulipun. Tegesipun kados pundi? Upamane griya menika nyumpena ewoh gedhen menika ateges griya menika badhe wonten ketaman bencana. Upamane ana wong ngimpi lara menika ateges badhe sehat. Upamane ngimpi tekaning pati menika badhe panjang yuswa. Lah ngimpi dadi mantet menika biasane cepak bilaine. Ngimpi omahe kobong niku bakal entuk rejeki sing akeh. Menika suwalikipun. Menawi dampar kendhang mongko sitinggil ketekan banjir getih dipun malih kemawon. Ing ateges dampar kencana menika badhe saya kuncara Hanjayeng Bawana. Mergi kendhang keli, keli menika badhe tekan pundi papan. Ategesipun jajanipun anak Prabu Duryudana menika ngantos dumugi pundi papan. Nun sewu. Ning kok wujude getih. Getih menika abang. Abang menika ateges warna ingkang paling sae menika namung abrit. Tur paling diwedeni. Lho, kok iso paling diwedeni? Abang menika menawi wonten prapatan sedaya mandeg. Mangger yen, mangger yen. Abang kok ning prapatan kok sedaya mandeg. Mesti mandeg te pantene, nek ora mandeg mesti disemprit. Oh. Mesti mandeg. Niku tegese werna sing apik dhewe. Abang menika ora kena diterjang. Ora kena. Sapa nerjang abang? Oh. Mesti ora bakal prayoga kedadeane. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Sami iki mawon. Nggih, nggih. Kados dene menungsa. Langkung-langkung piyai putri. Nggih, nggih. Menika menawi abang ampun dipun terjang. Menika mboten sae kedadosanipun. Inggih, inggih. Abang menika sae, abang menika sae. Ateges getih menika sae. Ning kok wujute banjir. Banjir menika ugi sae, mergi banjir menika lumrahipun banyu, lumrahipun toya. Monggo wong urip ning alam padang menika mbetahaken toya. Sapa ta sing ora butuhke banyu? Banyu menika penguripan. Najan samangkenipun banyu menika malih dados abang, menika tegesipun banyu sing apik dhewe menika ya banyu sing abang menika kala wau. Mergo menika getih, getih menika ugi panguripan. Wong sing ora duwe getih bakale tekaning pati. Lho, ngaten menika jlentrehaken pasupenan kedah ngaten menika. Nggih, nggih, nggih. Dampare keli bakal tekan dindi. Keli iki ora bakal manggon. Nek temangsang kuwi manggon. Nek keli iki bakal tekan kono-kono. Ateges dampar negara Ngastina menika badhe dumugi mrika-mrika. Dampar menika pelengganing ratu. Ateges jajane anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi manca negari. Badhe dados negari ingkang kondang kamenang-menang. Badhe dados negari ingkang mencorong kadi werni abrit menika kala wau. Menika nggih. Werdinipun pasumenan dados panjenengan sampun ngantos menggaling keng aurat. Pasumenan ingkang panjenengan lampahi menika saestu dipunten werdekaken dening Kakang Perembahan Durna menika tegesipun sae. Gusti Prabu menapa mekaten? Nuwun mangapunten. Kula kok mboten lahir batin. Anggenipun midhangetaken sabdanipun Bapa Perembahan Durna merdekaken bilih. Stinggil Binaturata ingkang ketekan banjir rah
tumunten ngendhangaken dampar menika kala wau tumrap kula. Nuwun mawonten. Perlambanging getih menika perlambanging mboten sae. Perlambanging rah menika perlambanging mboten sae. Ning nuwun sewu. Kantun Paduka Yayi Prabu Duryudana badhe pitados dhateng Raka ing Mandura menapa pitados kalian Bapa Penembahan Durna. Menawi pitados kalian Bapa Penembahan Durna kula semanggaken ning nek percaya karo Baladewa kula matur nuwun sanget tanpa pepindhan. Ategesipun anggen sampun Paduka nglampahi impen menika kala wau kula tuti tata samapta ing gati sawiga ing diri. Tumrap kula negaring Sedina badhe nampi pacoban. Oh Durna, wonten dawuh. Kula Prabu Baladewa paring dawuh. Menawi negaring Sedina badhe ketekan pacoban. Loh, menika pancen ya penemune wong iki dhewe-dhewe. Penemune tiyang menika piyambak-piyambak. Kantun Paduka anak Prabu. Pitados kula menapa pitados anak Prabu Baladewa. Nek kula ngestu negara Sedina kene badhe saya mencorong. Saya murup. Saya gegirisi. Saya kondang kawenang-wenang. Ewadene anak Prabu Baladewa paring dawuh, nek Ngestina badhe nampa pacoban, inggih sumangga gumantung panjenengan. Kula nuwun sewu, Ngestina menika badhe dicoba menapanipun. Ngestina menika negara sing wis kukuh bako sentosa lahir lan batine, kok dadak dicoba iki kaya wong arep tuku sandangan. Dadak dicoba dadak takon ukurane XXL. Nggih. Nek sedaya gumantung Paduka anak Prabu Ngestina, monggo angeripun badhe mitang atur kula lan panjenenganipun anak Prabu Baladewa menika ingkang pundi kemaripun agem kula semanggan Paduka anak Prabu Ngestina ngger sidhemat dening Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Penembahan Durna tuwin nata ing Mandura Prabu Baladewa dadosaken kodhong sutaning galih nata ing Astina Prabu Duryudana mila datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga Barandiring mangke nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujar magantin wardu jarawangarjo nginangga durung abange durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mursa kaya siblan pun amuk apa to kang dadi tarunane ora rumacan mung ora ngge gajah medha saka wandilan kejawi namung wonten salah satu giling naryaka ning nalindra ingkang pantun minggah datulaya miyak kang samya sumema mangro mbahing para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Oh,
Warsa. Dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika Paduka. Mriku wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina. Menawa menika tasih sumitranipun Paduka Kanjeng Kakawu Prabu Jagadewa Bathara Yayi. Nadaning ngrono kang mandur nembe sepisan menika ngawuningani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina. Awon saya lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun menawi sekenipun sedyanipun menika kala wau sae Paduka Yayi Prabu kedah nglenggahi bawa Laksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula ora trimasraken dhateng Raka Mandura kula ingkang badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Yayi kasinggihan kula trilenggah ingkang langkung mrayogi kula nuwun sampun boten kirang mrayogi kisana aja kira ingsun tumambu yogi lagi sepisan iki ingsun wanuh Kisanak Nalindra utawa Kisanak kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa satriya mula kake matur marang Nating Ngastina Prabu Duryudana punamit pasang kaliman tabi tinebine ing lodene dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana ora ana luring sun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ingkang kondang kawenang-wenang jagat nganti keberbeken marang umandhanging Nata Ngastina Prabu Duryudana waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun diwaji menawi Paduka dangu dhateng kula kula menika senopati saking negari Bantarangin abdinipun Prabu Bandung Naga Sewu ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika pun senopati Naga Pratala senopati Naga Pratala kawula nuwun kasinggihan mekaten ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan sinuwun sembahan kula wale-wale menapa sowan kula ngersa Paduka Sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angga kali mugi dadosna ing kawuringan bilih sowan kula dinuta dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana nawala kasinggihan mekaten diwaji yen to pancen kaya mangkono wara gage kaya ngapa nawala saka Ratu Gustimu ingkang aran Bandung Naga Sewu aturno marang panjenenganing sun kula aturi nampi diwaji mula kagi caosno aturno marang panjenenganing sun niki ngestahaken dawuh cumangkah kanggro sesumbar rindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kundur ketop lumembak penyukang kumambang ing ong mesti nampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana katuraken dening Naga Pratala nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala dupi dumugining pada ngandhapi ambah wonten tapastanipun Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu nedya bedah negara Ngastina dadya duka yasipi Sang Nata Prabu Duryudana nawala dipun sebit-sebit katingal anggenya abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau Jagadewa Bathara tatanan Ratu Gustimu jenenge Bandung Naga Sewu teko kemewat kaya regem jimat kaya undilan panindilan wesi abang isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina nedya bondo ratu mboyong putri Kaka Prabu kados pundi Prabu Bandung Naga Sewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken weh lah iblis lanat tukarepe dhewe
Rasmaning jajalan sekretaring bawana iblis. Eh, Naga Pratala, wonten dawuh sinuwun. Ngerti ora apa sining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gusti marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Menawi wonten suwekipun nawala ateges jonggo kula kinarya lintu. Sekedhik kemawon kula boten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ngetasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipun. Sasampunipun maos nawala kula aturaken dhateng sanesipun Sanata Prabu Duryudana. Naga Pratala, wonten timbalan. Lek mripatmu gandhel gawakmu. Isi ning nawala cetha banjur Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu. Nedya bedah negara Ngastina, mboyong putri Ngastina Bandha Ratu. Tegese ngias Maranata Ngastina Prabu Duryudana. Milani dadane wong Ngastina, nek pancen wis diajak perang gedhe. Ayo, kon sumadya to, prajurit saka banterangen. Kula trimedal Jawi sinuwun. Anus maring jajalan sekretari bawana iblis larat. Jadi, kelanan aku lho madal pasilan. Dinten sama iku lho bani mapakaken kridhanipun Bandung Naga Sewu. Ingkang utusan Naga Pratala menika kula wau. Mboten narimaken ngatasipun wantun ngancam dhateng negari Ngastina. Aduh lah kok dadi kaya ngoten lampahan ingkang lampah wonten negari Ngastina. Kakang Dirna, pripun nggih Pakte? Lah kok lek sampean bedhek impen iki wau pripun? Jare sampean negara Ngastina badhe kuncara. Ingkang nami butuh supaya kuncara menika godhane kudu ana. Mula dinten samangke menika kudu nganggo godha. Menapa kemawon kudu nganggo godha? Sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah, godhane ya mesti bakal ketok. Wong sing iso nglakoni godha, iso nyingkirke godha, menika badhe pikantuk kanugrahan. Bandung Naga Sewu menika mujudaken setunggiling godha. Utusan Naga Pratala ngaturaken awala menika ugi mujudaken godha. Menawi anak Prabu Duryudana saged mejahi Bandung Naga Sewu, saged mejahi Naga Pratala. Oh, kuncaraning negari Ngastina menika badhe ketinggal. Kula ingin badhe mejahi Bandung Naga Sewu. Jagat Pangestu Ngoro Bawan enten dawuh nggir mboten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ngastina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Naga Sewu. Eh lah kok ora kati ora ana tandha apa-apa kok dadi
Ngestina kok ketekan Prabu Bandung Nagasewu. Oh, kula piyambake mboten mangertos. Lah kok dumadakan Prabu Bandung mboten wasa? Nagasewu. Nen? Nagasewu. Nagasewu. Teka wonten negari Ngestina, kula engko kula ya durung tau ngerti sapa to Prabu Bandung Nagasewu niku kratone pundi? Bantarangin, Bantarangin. Neng wigatine apa ajeng bedah negari Ngestina? Kula piyambak mboten ngertos. Saenipun dipun nyatakaken Kakang Duna. Oh iya nggih Dipati. Kawula riya. Wonten dawuh. Samapta ing gati sawijining diri. Ketapne para wadyabala dipilih sing gamben-gamben. Sing paling digdaya. Aja nganti Ngestina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bandung Nagasewu. Sing saknyatane tumrap kula panggerbaning manah kula. Menika namung ratu cilik sing bakal ngelar jajan. Embane kaya dene cibul gayuh wulan ngeputa ngitung lintang tangeh krakone cepak wurunge ya to bakal bedah negara Ngastina mung kepengin enggal mrumput mapan ana ing Jomani inggih nggih ing mbapana dya samapta ing gati sawijining diri Duna wonten dawuh sampun nekaken dhateng ingkang putra pun Ngastina pun Duryudana kula suwun Bapak Duna sagah betengi negari Ngastina. Oh inggih inggih putra Ngastina dawuh. Yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtayu, wonten timbalan. Yen perlu totohno nyawamu Graya Jagat tuwaing pun Kakang. Ing Ngastina dawuh, nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan budhal kang padha simbah ingsun kundur kedhaton. Aulodo-dodori. Nyuwun pamit madal pasilan diwaji. Purna gatining pananggilan. Sanata rasa kundul ngedhatun jlok saking dampar kuna kinampit gambaran gading kadhelaken sanggaring para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking mandra tindak nyosi narata lamun katinon saking mandrawa kaya gumebyar candrane prajurit wis padha samapta ing gati sawijining diri Naga Bantala wonten dawuh sinuwun misi dhateng pisuwanipun ing abdipun Naga Bantala persasat kaya ngendhani sileming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna nggon kuwenteni marang sowane Naga Pratala tinemune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsaning sun
monggo tak utus supaya ngaturake Nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana. Wis dadi tekating Bandung Naga Sewu. Yen pancen Alendra Ngastina ora menehake negara Ngastina, wah nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal tak lakoni. Pancen bener ngono, Ngger. Miturut aku, wong Ngastina kudu dielingake. Ratu Ngastina kudu diumutake mergo duweni watak angkara Budi Candala. Mongko kabar sing tak tampa, Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa pewarah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandani. Wajibe Ngastina pancen kudu dibedah. Penemban Guntur Geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu kepiye? Niating atiku yen pancen Ngastina iso tak bedah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sakandane pisan bakal tak kunjoro. Kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara Budi Candala. Ya, aku matuk sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Ya mung tekan sprene kok durung ana sawane naga pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi kemawon sinuwun mbok menawi mangke boten dangu malih. Kadang kula yayi naga pratala tumuli sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu diwaji. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukune ngarga iram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna Balwacana. Kasarwi ingkang bletek-bletek nenggih Sang Naga Pratala Senopati Bantarangin. Mangono paudas maraning driya sinuwun kula ingkang sowan sampun kejut penggali diwaji. Katresang kapirang rinangkul rinangkul kinempet kempet do sang reknaning bawana ong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong Naga Pratala wonten timbalan sinuhun kabar kawusanane wi Gunung Nda utus bawan ngersaning Nata Ngastina Prabu Duryudana nyaosake Nawala saka Ratu Gustimu panjenenganing sun nitik lekering pedana sasampunipun maos tuwin nyurasa Nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng abdi kunjung sinuwun Prabu Duryudana sajaipun Alendra Ngastina duka yayah sinipi ketitik nalika semanten kula dipun tantang dening Alendra Mandura Prabu Baladewa ingkang suraosipun menawi sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu saged angasoraken kridhanipun Nata Mandura negaring sira badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging miturut pamitangipun ing abdipun Naga Pratala diweji paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan kakang Naga Bantul ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandhek ana ing pangucap. Ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu. Niki nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Pratala lan Naga Bantul. Ha ha ha!
dadalan anake wong mati keneng apa mati dikani kaya soto caca praptek kikir sopanyo ilang rakanyo terus ngaglah kaya ndo mentang kaya gendiwo ngirit wadyo blus gelar papan pancen wis mbok niati ndo bakal bedah negara Ngastina ora bakal tak silai kowe sapa Raden takon karo aku kadange nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu aku peranganing para sata Kurawa kowe Naga Pratala Senopati negara Bantarangin abdining Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Ayo, mbok wenehke apa ora negara Ngastina? Ora mbok wenehke aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa satus cacat boke pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya wong regem jimat keparat. Kaya wanita persiap bang. Kowe iso ngalahke Surtayu Keduga ngukup negara Ngastina maju jangkal untapke nyawamu Raden Surtayu. Yeah.
dadamu. Aku Naga Bantara kadang itu Naga Pratala. Wah, prajurite Bandung Naga Sewu dasar para nyata pecah dadamu. Wah, tinjung akhirat nyawamu kowe. Ayo le, ora apa-apa. Oi Sopo Naga Bantara. Kowe sapa? Suwatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone jaran. Hus. Waton iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno, eh. Ah. Ora apa-apa. Eh. Ora apa-apa. Sake kablawilan kowe. Panusmaning jajalanan. Wanial bedah negala Ngetina Jawa kowe. Naga Bantara. Wis apa kowe? Pilangan ing kula. Laden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati ki nek perang kalan. Arek-arek mungsuh aku. Ayo, ungalno diajamu. Kowe iso ngalahke aku, bumi langit tangkep. Aja combong. Aja umuk. Aja takabul. Apa takabul? Takabul ki apa? Takabul. Re kok keri. Lah campuni el. Kowe mungsuh Dulma Gati kelakon entuk mungsuh. Bisa nyerake Naga Bantara bumi langit tangkep. Oh, cah combong bakale kalah dening aku. Ayo tibakno. Mati kowe. Ayo gagae. Paten ana aku, modal dening aku. Ujar. Ayo modal ora kowe. Wis jan tak antem kok aku mencelat yo. Kedua. Kedua yo. Ah! Ujar. Ah! Wah. Iki lunyu apa yo? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ringkeh. Ayo. Gowo gaman. Enteni kene kowe Naga Bantara combong banget kowe. Cengit awal wong combong. Pamel kowe.
pelacok bendho ndasmu. Ya tibakno kuwi nganti iso gawe tatu sirahku, aku meguru karo wis 20 taun. Ya. Wedan ana menungso kok combonge kaya ngene. Gusti, kula nyuwun pengayuman dipun ewang-ewang ngono, Gusti. Kula jeng aculaken tiyang combong tak kabul mriki. Ngenang minoga Bantala mutiale, mutiale, mutiale. Ayo. Wedan mletik metu genine lho. Cilah apa kuwi? Ayo golek gaman meneh. Oke. Aku lah bakal mundul. Glaji ndasmu dibano. Iki tau tate nggo kethok wit kambil. Tanpa selet. Tanpa macet. Yo, gawe tatu meguru karo selawi taun. Oh, modal kowe naga Bantala dibano. Iya. Iya. Beda. Apa kuwi? Cetok. Iki tau tate nggo golek gang cilik entuk 5. Ya tibakno modal, modal, modal edan ora apa. Terakhir iki naga Bantala. Kowe iso nampani pucakku Kiai Daimatu. Kiai Daimatu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung jugluk tebleke bokong iso abang. Kenan aku lah ngapusi aku. Iki tau tak coba bola-bali. Sing tak tebleke mesti micuh-micuh. Ayo tibano. Kampleng cuwalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kendaan pucoko gak ono pucoko. Ayo naga Bantala. Aku perjulit kadang noto. Apa bentuknya kaya ngene omong aku celat. Ning aku sedulit cinun Prabu Duryudana. Ning nganti kowe ora gelem mundul saka pabalatan, aku kalah karo kowe. Bumi langit tangkep ilang bebalak. Kulo. Lah kok mati naga Pratala dipun ewangi dulure lanang jenenge naga Bantala. Lho semanggaken. Mati kulo man. Prajurite Bantung naga Sewu pancen digdaya kabeh. Man mundur mawon. Mangane Kurawa mosak masih ora karo-karoan mundur mawon malah prayoga. Ayo arene ndi ayo. Mesake sing njupuk. Jengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Mas. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kok ngudat, tudut-tudut. Semoga balutut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wololo kok entek kabeh. Ha iya. Nanti kula uncal ke tengguli kelil wonge njukuk kula mungsu-mu sapa naga Bantala man naga Bantala kula antem gak apa-apa man
Mosok wong diantep wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Lho kula njukuk pucaka. Pusakamu bendho. Kula tutuk kecilane naga bantala gak apa-apa. Kula njukuk gelaji. Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kula gelaji kecilane gak apa-apa. Kula njukuk cetok, Man. Weh. Kiai Laden Tunggang. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula njukuk pusaka kula tinggalane putu kula, Mbak. Lho. Kiai Daimatu. Kiai Daimatu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kula ngebuk kodhok telu mati baleng, Man. Tekan omah kula sajeni kula wah pokoke kula kutuk. Mudhar ora. Sik, Man. Lebon kewan ya canggam gue, Man. Gue jenenge kue kualat. Senengnya gawe ngerkasane wong saiki kue diwales. Golek ke? Wong lebon kewan kok kon golek ke? Nek dicutik telahmu piye? Tak jotos. Telah dicutik. Lumancane ulah padake. Apa nyutik liyane? Ha iya. Pun man lo cuma enggak akan man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin, Bantalangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Pratala ampun, naga Bantala ampun. Niku nek julung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung naga sewu, Bandung naga sewu. Jonggleng. Ngapa? Jonggleng. Jonggrang kok jonggrang. Wis kana mundur, nggih. Sapa sing arep maju? Do. Wait. Ora kok jenengmu ganti Dodo iki arepe piye? Saplake kula dadi tukang soso syuting. Kula niki jenenge Dudut Dodo, Man. Oh. Apa-apa padha le kami sosolan. Tukang syuting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamaah, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan neneng. Iki senengane mbuka wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane to. Mbil kok nek mesem manis ta, Man? Manis. Neneng gini ku, nenek omong kami sosolan. Jinjilih, cece sih. Ya wis ben malah kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Momong suwe ra, Man? Ngestina arep dibedah karo Prabu Bandung Naga Sewu. Wo lah keparat. Jejejejejeleh nyawang gegegelaring jagat ES ming rembulan. Prabu Bandung Naga Sewu utusan senopati ini jenenge Naga Pratala. Edian. Nono Naga Pratala. Popon perang. Wis. Sesing maju. Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartowarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju. Juga lah. Tutur mau gatin kok kayak cangkem. Nih kau neng kok kayak nomor neng rara tahu kau tuntut mantang rara tahu rara rangsel. Rambung. Koyar maju. Nono go Pratala. Nono go beban tolo. Perasaan dungkluk tajit. Perasaan isin. Kang ngono kuwi disyukuri wong ya di paringi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat ta. Isen kula, Man. Ora isen.
ngono kuwi iso ditambani cecececarane pendak esuk cengelmu kuwi tutuken glugu engko ra le omong ra lancar bajigur dirungokke tenan kok sesapene dhewe no gopratala no gobantala ora ngerti kridane Raden Arya Citraksi dalam kurung dodo ngelakon mati dening aku iki sapa biayaan cenanangan kaya ora ngerti tata krama lek cecet celek nang mripat jejejeje jerengen kuping iki kadangno iki kadangno to negara Ngastina cecet celek nang mripat jereng kok kupingmu Raden Citraksi. Wah, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar keporo nyoto. Dasar keporo nyoto. Bareng apa mrene? Nglang-nglang. Dasar. Nglang-nglang labrak kowe. Kok kowe gegelem bali apa ora? Ora gelem bali. Klakson. Klakon. Klakon waduh lah omongan ruang megap-megap meniki malah ngampet dhewe aku tinjo ngakirat nyawamu kok kowe pilih Bali apa tak syuting mimi liya iya aku ora gelem bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutho waton. Bondan tatatatan ora aku. Ngewel kowe. Ngayal aku. Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan wae. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur kelakon tinjo ngakirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, klak. Alon-alon. Rasa kesusu mung arep sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki mama merganing patimu. Yo kaya ngopo? Kudune tata tanganku tiba ning sira muki kepreke majek terus de drame makdel neneng iki kok ora padha coba tak jajali rasaku gamelan yo iki mergane watimu
Telat. Telat kok ora diperiksake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalange wis kesel iki. Kok ora gelem ajake keprak karo mama-mama yang. Ayo mbok menawa. Mama, ma, ma, mati kowe. Wo dan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nenek-nenek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatho? Coba aku. Sejajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. Sorry man. Piye le perang? Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo no naga. Nagasari. Tuh. Oh. Sapa kae? Naga Bantala. Naga Bantala. Terus. Barang wis kedadean, kuku kula ngantem niniku. Anggere tangan kula tiba teng sisi sirahe. Sirahe naga Bantala niku kudune keprake mak. Cek. Apa? Sing mades dram drame mades ning mboten man apa iya mbok yakin oh iya to kudune lak ya bareng main kompak mboten niku ora bareng cetha nek kula niku wayang disengiti ha iya wayang ora surat jadi setuju ni weh kula ning ngantem no dis ngantem niku keprake ra gelem muni man drame ra gelem muni. Mosok? Iya. Coba, rapor saya, Man. Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sirah sampean. Niku lejoe lagi macet. Des ngoten. Apa iya? Domangi kok. Coba nggih. Ya. Ngeten iki wau jarake suwe banget, Man. Agine bareng. Wah, lah wis. Ora kom. Ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jebul ora dong ikinya enggak jalan. Mah pahit. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Nah iya wis ben pripun man? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sesuk dipratekne nek ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dul nun. Maju ora le. Majeng gekenging mboten gekenging. Nek cara kula bali kula maju ngententeke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Pak. Bawa Durna menapa kaka Prabu Mandura sing wis saguh nrenggalang krijaning Naga Pratala ali Naga Bantala. Kakang Durna, pripunane, Pak? Kurawa bubar. Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Sampeyan nek mboten maju mboten ajeng rampung-rampung perkara niki. Ah, Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat karo aku aja nglakon dolan cundha maneh. Jeblok. Thank you.
pandhita kang ginane wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi ngone. Oh. Loh, iki sapa iki? Wong wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni. Wah. Begawan Guntur Geni. Iya, dasar kepara nyata. Kowe pendhita, aku pendhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang merepeki karo kowe Begawan Durna. Mergo ora wangun ing atase sampeyan kuwi Brahmana, pendhita, resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan. Mongko ing ngaran resi kuwi tembunge resik. Pendhita kuwi ngepena barang sing nyata. Elinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing watak ing Brahmana. Nanging kowe ora iso sabar. Kowe ora iso gawe senenging liyan. Malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe. Kowe arep mateni karo Naga Bantala lan Naga Pratala sarana nggunakake senjata cundha manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang wewaler ingkang wis dingendhikake dening para Jawata. Ngrumangsanana yen to cundha manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu. Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu, mergo nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan. Nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran, mergo nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata Pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunake pusaka cundha manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to cundha manik kuwi pusaka kadewatan. Ditamakke marang wong ya kudu ingkang sak bobot, sak traju karo kekuataning cundha manik. Aja nggo mbok mateni Naga Bantala lan Naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake cundha manik dudu menyang sapa-sapa, nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu iso tumama ning awake Begawan Guntur Geni. Aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggap guru ingkang banget wajib tak tulat, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Kok sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Panungsmane jajalanan sukertane mbawana iblis. Oh, menungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging isih seneng leh-lehke karo pendhita liya. Monggo antaraning pendhita siji lan sijine kuwi kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bedamin. Tegese rembukane kang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetokake cundha manik arep mbok nggo mateni Naga Bantala lan Naga Pratala. Ora usah dadak kowe rumangsa, tak kilani dadamu. Ayo ndi cundha manik tak tadane dadane Guntur Geni. Mati dening aku, Bang. Mula ta mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh iki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora ndhi niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumuli kuwe ngamuk unggung Sulatantaha Nirbaya Nirwikara.
margahe pepatine anakku loro Naga Bantara lan Naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampu kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah ora duwe kekuatan apa-apa kaya cundha manik ingkang tok pundi-pundi mbok aosi mbok dengdeng ibarate kaya kendang nanging bareng mbok gunakke tumindak sing ora prayoga endi apa iso gawe babak kulitku ilang ati-ati lho kakang. Iki pendeta tuane gak sajak ya ampuh ra jamak-jamak. Ampun kuwatir, ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing daya kuat. Duwe daya kemandhen pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandhenan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namakke pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kena drat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning mergo uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Bagawan Durna, gane aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau sak traju. Ngono to karepmu ya. Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan sangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan cempala driji. Tibane nang ndi? Sak karepmu ngono nibake. Nyoh tampan ana. Wanya! Ketangger sampean. Muni ya pendhita pengpengen mungsuh Begawan Guntur Geni sampean ora iso suwala, ora iso selak. Cundha manik kula weruh dhewe ora temomo ning awake Guntur Geni. Ya pendeta kok ampuhe kaya ngono. Bareng sak sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta jempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sak karepmu. Ade yang. Dek Pati. Pripun? Kok ngoten to? Kula niku gumun karo pendeta niku lho. Pinter ora sombong, ora umuk, tur ya cekatan. Niki napa? Asta jempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakarem-sakaremmu. Ya aduh. Kok tas-tas-tas sampean. Kula gumun karo pendhita niki. Sampeyan iku mesti atungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta jempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakaremmu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Barang tangane diatungke, niki napa Dik Pati? Cokor kirek. Hus. Niki napa? Cokor kirek. Mbah Asta Cembala ta. Sampeyan ming ajeng bales kula ya. Ah, gugu ngarepe dhewe anak Prabu Baladewa kula semangaten, Den. Maning jajalan sekretaning bawane iblis anak. Wah, ta. Lah kok jebul kaya ana kekuatane Naga Bantara, Naga Pratala. Kampimbuan ana menungsa tuwa, pendhita ingkang ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep bola dewa dikaro kowe? Eh, pendhita, Naga Pratala, Prabu Bandung Naga Sewu, kuat nadai kaya lugoro aku mekuru karo kowe. Parat. Ah.
gagah pidekso anjlok nganti kaya lindu gawe kaget. Prabu Bandung Naga Sewu. Lho. Prabu Bandung Naga Sewu dasar Pranyata. Ayo ndi Prabu Duryudana. Ora gelem teko ning ngarep aku aja nglakon dosa. Aku ingin bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kono gem jimat kewani dalem siap bang. Ing atase diapure mung kaya kowe kok arep ngukum negara Ngastina. Ayo, paten ana Baladewa. Kukupen negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, kalah. Wah, mati dereng. Ora lakon tijo kakang. Yayi monggo. Monggo Yayi kula aturi mindhak. Kula aturi kesah ing negari Ngastina. Kula aturi masrahaken praja Ngastina dhateng Prabu Bantu Naga Sewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Nabantu Naga Sewu. Oh, Prabu. Kula menika Nalindra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kesah saking negari Ngastina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping wong ora seneng karo Duryudana? Disengku karo ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujute? Duryudana mangke kula ajeng depani negara Ngastina. Ayo, endi Prabu Bantu Naga Sewu? Panjenengan boten ngimuti dhateng lampaning kenging lampaning raka Mandura. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Bantu Naga Sewu. Menapa malih jeneng ngendika Yayi Prabu Duryudana ingkang slamipun gesang boten nate adu atau sing balung mleting kulit. Yayi, sampun ngantos menawi panjenengan kapikut dening Prabu Bantu Naga Sewu. Kula ingkang badhe nyuwun sujata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Iki sing jeneng Prabu Bandung Naga Sewu. Ora ana liya ya aku Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Kowe ngeng bakal ngukup negara Ngastina. Mung mergo saka pokalmu ingkang duweni watak angkara Budi Candala. Ingkang wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Petunganku yen to Ratu Ngastina sakurawane sirna margolayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak angkara kemewat tujamu. Ayo kukupen Ngastina sirnakno Duryudana. Wah lakon kene panjang kap. Naga Bandala wonten dawuh. Jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane. Ibarate kaya dene tetembungan kakian gluduk kurang udan. Gegedhe nempyak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene. Kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging dinemuni kekuatane ora sepiro. Naga Bandala wonten dawuh.
Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bandungnaga Sewu. Oh inggih ngestu angken dawuh. Aja mbok kunjara ayo patenana mengko bakal ditimangsane kula pateni Duryudana. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng capet-capet kulo meniko kemutan dateng lampan ingkang sampun kepengker bilih wonten satunggiling senopati agung ing jaman Sang Prabu Rama Wijaya inggih Sang Marteng jagat ingkang wujudipun wanara Kusika Seta ingkang tegesipun wanara ingkang ulesipun pethak ingkang kalukeng rat anjayeng bawono malah katelah sami mestani ingkang winastan gembong mangliawan kula nuwun sewu sampun kinten kula menika keminter dene kula wantun nambatang jengan diko ingkang sowan wonten ning pertapan Sanggar Waringin menapa lakar kaleresan panjenengan menika ingkang kekasih Raden Anoman pun sewu menemban jiwa kasatrian sampun kula tilar tebi sami mestani kula menika kanthi sesebatan Raden menika sampun mangabad-abad ingkang sampun kepengker samangke kula sampun ambrah mono wonten ing Kendali Sodo inggih wonten ing Kundalini peparap Begawan Anoman nanging panjenengan senopati ning Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten mboten wonten kalih gumlaring jagat namung setunggal wanara ingkang Kusika Seta ingkang abdipun Anoman menika penemban ilah oh mastu nama sidam sekaring bawono langgeng menawi mekaten persasat kula menika brahmana ingkang kadidene kejuglukan Wukir Sari kelepaning samudra madi dene kula karawan satunggiling senopati agung Brahmana ingkang kuncara anjayeng bawana lenggah wonten ing pertapan Kendali Sodo. Inggih menika pun Raden Anoman inggih Resi Mayangkara kasinggihan mekaten penemban. Namung salebetipun bombong raos ing manah tentu kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula sarta gumun dene jengan dika ingkang sampun aglar Brahmana mongko sampun mataun-taun
jengan diko meniko angrasuk kabrahmanan teko rawuh wonten ing pertapan kulo lampah sesedoan meniko mengkusur raos ing kados pundi Raden. Nun sewu penemban sewu Lepati Agung Pangaksami dene sowan kula wonten ing pertapan Sanggar Waringin dinten sak mangke astining manak kula namung badhe kepingin lan kepareng mboten kepareng kula badhe ngaut pepodo paduka penemban tegesipun kados pundi kula badhe suwita dhateng ngersa paduka penemban tunggul wulung mangke rumiyin Raden nyuwun pangapunten penemban panjenengan menika brahmana mongko sampun dangu anggenipun nagelar brahmana nanging sabab menapa teko panjenengan menika tumunten suwita dhateng kula mongko kula menika namung pandhita saking gunung panjenengan badhe pados kawruh menapa ing mriki mboten wonten kula nuwun pamunten inggilan cendhek ing elmu menika mboten katondo wonten pun dilenggahing sang pinandhita kala wau nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging kula pitados krana menika pituduh ing Jawata kula kedah suwita dhateng paduka penemban tunggul wulung mila keparang boten keparang kula badhe suwita dhateng ngersa paduka penemban nuwun sewu mboten ateges kula menika anduwa dhateng keparang paduka nanging menapa dipun keparengaken kula menika nodi dhateng batosipun Raden Anoman paduka badhe nyuwun mriksa menapa badhe andangu menapa sangunipun tiyang suwita menika menapa mboten perkawis bondo donya mboten mboten perkawis kula menika sangu Mas Pijis Raja Prana babar pisan mboten namung kula menika sangu kapitadosan dasaripun menapa teka sangu kapitadosan amargi menapa kemawon menika menawi mboten raos wonten raos kapitadosan tartemtu mboten badhe wonten ginanipun nanging menawi raos kapitadosan menika kula tandur lebet wonten salebeting manah kula kapitadosan paduka lan penemban tunggul wulung tanwandi menapa ing panpun paduka dawuhaken badhe murakapi dhateng gesang kula penemban iladalah inggih menika leres upamya Resi Anoman menika kula dawuh supados melampahi ingkang tebih kula sagah melampahi kula dawuh supados jegur telenging samudra kula sagahi penemban menawi mekaten sampun madhep mantep anggen paduka suwita dhateng kula iya penemban miturut dawing Jawata Anoman kedah suwita dhateng penemban tunggul wulung awit kula nuwun sewu sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi menawi kula saged suwita dhateng penemban tunggul wulung sak mangke mboten kitang namung sekedhik mboten kitang namung sak pro pintenipun kula badhe kecipratan kamulyanipun pandhita ing Sanggar Waringin peparap begawan tunggul mulung penemban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping tawang susuh ingin ngendi nggone ngong miyang kali ing kangkung peksi miberuluke ngungkuli langit oh ketingalipun Raden Anoman menika sampun tanggap dhateng menapa ing dados kewajibanipun ing abdipun tunggul wulung mboten ateges kula sampun tanggap namung menawi kula wantun narbuka dosa menapa ing badhe kula sandhang imanipun paningal batos kula mboten saged ngapusi dhateng lahir lan batin kula penemban paningalipun Raden Anoman tumrap ingkang abdipun begawan tunggul wulung paduka menika mboten pandhita limrah nanging paduka menika sampun tinuding dening panguwasaning para dewa satunggiling brahmana ingkang badhe matedhaken kanugrahan mila samangke kraya-raya kula sowan dhateng Sanggar Waringin ingkang wegati mboten kitang namung sekedhik mugia kacipratan dayaning kanugrahan ingkang sampun paduka asta penemban Kong mastu nama sidam sekaring bawono langgeng iya Raden Anoman menawi tetulah mekaten sak mangke kula mboten badhe atur dura dalaran menawi kula wantun dura dhateng jengandika Raden Anoman tan wurunga namung badhe tetel kabrahmanan kula
menapa ing sampun padha aturaken kula namung nayogyani ing mekaten kula suwun kanthi sanget. Jangan dikora dinanuman keparengo angrundani pertapaning sanggar waringin kula pitados Raden Anoman ingkang saged nupriksa sarta naliti dhateng sinten kemawon ingkang sowan wonten ing sanggar waringin ingkang pantes sak pejagong kalian kula lan sinten ingkang boten pantes sak pejagong kalian pun begawan tunggul mulung boten ateges kula utusan dhateng jengandika Brahmana ing Kendhali Sada namung gandeng jengandika sampun ngaturaken bilih badhe suwita dhateng tunggul wulung ateges kula menika sampun minangka dados tiyang sepuh tegesipun sampun murwat menawi kula utusan dhateng jengandika Raden Anoman menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat gandeng menika wancinipun sampun bedhug kula badhe manembah ing wanci bedhug Raden Anoman kula suwun rondani pertapan ing sanggar waringin sampun ngantos wonten dom sumurping banyu telik mangindrajala ingkang marujul saka selaslaning garu prastawa dawaduka kula nyuwun pamit madhal pasir lan penemban ing atos atos Raden Anoman iki penemban matur sembahan utang kula pinggah Pracanda Seta cecak rawon cecak rawon cecak rames ing ladal wis seta dawuh pengendikaning sang begawan tunggul wulung wis nampa marang suwitaning senggono monggo aku tumulut didhawuhi supaya ngrondani marang pertapan ing sanggar waringin ya ana pacoban ingkang kudu tak tampa pangasah pangungkaling kapinteraning Anoman dawing begawan tunggul wulung Raden Anoman mesti wae wis ngerti sapa ingkang pantes sak pejagong nglawan aku lan ora pantes sak pejagong nglawan aku mula sapa wae ingkang bakal mlebu ing sanggar waringin aku ingkang bakal nindingi pantes lan orane sak pejagong lan pepundhenku begawan tunggul wulung ing kene bakal ora tak tinggal pertapan sanggar waringin ndak nampa dukaning begawan tunggul wulung
Yan mekaten Koko Prabu jagat Dewa Badara jagat Pangestu Koro. Koko Prabu. Nggih. Nyata para saestu bilih Arjuna badhe gadah damel mantu. Walah dalah. Ya minggune pun Kakang. Nganti seprene mongko jare wis kabeh padha krungu. Kawula wis padha ngabarake yen to adhimu lanang Janaka bakal duwe gawe mantu. Ya kuwi anake si Broto Laras entuk Karnawati anake Yayi Prabu Ngawangga. Kasinggihan mekaten. Ning lah kok ora kabar-kabar kelawan wong tuwa. Malah pun Kakang gone mireng pawarta mau saka mbiyaing para kawula. Semono go nalika pun Kakang nanjake kelawan sira Yayi Kresna ana ing Darawati, si Hadi ya durung entuk kabar saka kadangmu Arjuna. Nun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu ki sampun nampi tetonjok saking kasatyan Madukara? Koko Prabu, inggo sepriki Arjuna dereng matur menapa-menapa dhateng kengrok rayi ngamarta. Mila tumunten kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Ing pengajap supados sak mangke monggo. Perkawis menika sampun ngantos mbebangeri dhateng asmanipun para Pandhawa. Ing ngatasipun Janaka badhe gadah damel mantu. Teka mboten tetarosan kelaran para sepuh. Menika kersanipun kadang kula panengah kados pundi Werkudara? Nggih. Apa Dimas Werkudara ya ora entuk tetonjok saka Madukara? Nganti tekan seprene aku malah durung entuk kabar apa-apa saka Janaka. Nggon kowe entuk kabar mergo mbiyaing para kawula. Wah, mbok karepe jlamprong piye aku ora ngerti. Lho la iya. Terus Janaka ki karepe piye? Ing atase duwe gawe gedhen. Bakal mulo kramakake anake lanang karo anake Karna lah kok dadi ora tetaren karo wong tuwa. Nggih. Perkawis menika mbok menawi wonten penggalipun kadang kula panengah. Kresna kakangku, Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Upama Janaka bebisanan karo Karna, miturut Kresna kakangku piye? Lho, Yayi. Sing dikarepe si Adi kepiye? Hitungane miturut Kresna kakangku apa ora jeneng ala pocapane sing jeneng wong mala kramakake putra kuwi ora ana ala pocapane waton kabeh mau wis gathuk wis jumbuh wis dadi siji tegese temanten sakarono wis padha-padha tresnane mergo wong bangun bali wisma kuwi gegarane amung seneng yo siji seneng loro kenceng telune kepareng papate wilujeng. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Bener, Werkudara. Seneng kita kesepiye? Seneng menika temanten kekalih sampun sami tresnanipun, ngibaratipun keplok mboten asto setunggal, menika mboten badhe mungel. Nanging keplok asto kalih. Mergi menapa Koko Prabu? Menawi tiyang mangun bali wisma menika kanthi sarana kepeksa menika mangke badhe wonten tetembungan ana manten sepasar bubar. Amargi mboten landhesan katresnan. Oh ngono. Inggih. Mila men landhes ingkang utami menika inggih namung katresnan menika kala wau menawi temanten kakung lan temanten putri sampun sami-sami tresnanipun badhe wonten pundi malih purukipun inggih kedadipun palakramaken. Eh ngono. Inggih. Wis sing jeneng seneng. Kasinggihan Koko Prabu terus. Kenceng sing kenceng go napa? Wong arep dadi manten ki sing kenceng go napa? Nuwun sewu tembungipun mboten nggih napa. Nanging ingkang kenceng menika manahipun. Oh, atine. Inggih. Amargi tiyang badhe mbangun bali wisma menika kedah kenceng tekadipun bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Kula lajeng wonten tembung garwa. Menika ateges rong pribadi ngemus dadi sak badan, loro-lorone duwe ancas sing gegayuhan urip. Ini wis ditunggalake mila mboten saged dipun pisahaken menika garwa. Oh iya. Dadi sing kenceng TKT. TKT pun kedah kenceng. Menawi wonten bobol boroting lampahan inggih kedah dipun sandhang. Kekalihipun antawisipun temanten kakung lan temanten putri menawi sampun resmi palakrama. Ya apik. Kenceng TKT. Sak banjure kepareng. Kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan tiyang sepuhipun temanten putri sampun-sampun sami sarujuk. Koko Prabu, tiyang nambut silaning akrami menika mboten kok manunggalaken temanten kakung lan temanten putri kemawon, nanging ugi manunggalaken
Romo Ibu Moro Sepuh Sanak Kadang Mitro Kawruh Tonggo Tepale menikut kesipun kepareng. Iya, iya bener mergone nganti orang manunggal lagi wong tuwo yang ada alas-alas jenis wong tuwo sing orang gaduk lan orang maduk mesti tidak dirembuk meneh mulo yang iskabe kepareng menyangan di parane kecobamu di polo krama aki kasih ngian mengatakan saban juwe ingin pungkasan wilujeng wilujeng itu kasih biye dipun wilujeng yang toto adat budaya papanipun piyambak-piyambak menikah dipun wilujeng ini ngomong Prabu buatan kitang salwi ringkes dipun seksaakan datang sanak kadang mitro kawruh tonggo tepali samudayani pun menikah wilujeng oh ngono inggi dadi wong bakal rabi anake Janaka karo anake Karna yen gegaran papat mau wis pico ketemu becik yen to dipolo kramake mesine ngono Werkudara Baladewa kakangku piye saiki aku jaluk gandeng kowe iki ya wong tuwa yen miturut Baladewa kakangku piye Janaka yen pepisanan karo Karna kakangku ing Awangga lho tumrapun kakang ya apik-apik wae mergo kuwi nuntumke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Wah, ngono ya. Petungane apa? Petungane pun Kakang ana bibit, bobot lan babate. Lho, piye? Bibit, bobot lan babate. Ya. Bibit tegese bibit kuwi perkara keturunan. Nah, ning kene ora ngrembug babakan sugih miskin ning kadunyan, ning kene ngrembug yen to turune wong apik, turune wong becik. Mesti ya bakal iso ngayomi marang garwane kosok balene sing putri ya iso lelati karo kakunge yen turun wong apik turun wong becik yen turun wong ugal-ugalan turun wong nakal turun wong sing ora bener nadyan kaya ngopo manten lanang mesti ora bakal iso ngayomi karo sing putri semono sing putri ora bakal iso lelati karo sing kakung kuwi babakan bibit yo terus bobot bobot kuwi lelabuhan lelabuhan piye yen arep golek mantu tinting ana uripe mantu mung dhisik lelabuhan tumraping kulawarga lelabuhan tumraping bebrayan mau kudu diitung wong yen sepi lelabuhan kuwi bakal ora bakal duwe sanak kadang mitra kawruh yen akeh lelabuhane mesti dititeni karo wong kiwa tengene tegese yen to ana bobol barote nggone nglakoni salah kirabi napaki urip bebrayan mau mesti akeh sing padha rewang-rewang mesti akeh sing padha tetulung kuwi bobot yo babat nah babat kuwi iwak dudu orang ngawur Werkudara mbok yo meneng dhisik to kowe iki kenjingan apa to Werkudara babat babat kuwi pamerdi panggulawentah jroning pasrawungan kuwi tegese babat yo mula dinding ana uga calon mantumu mau Werkudara yen kowe arep golek mantu ojo nganti dadi ojo nganti pilih mantu kleru wong sing uraan wong sing kurang tata krama mengko ndak ora becik kedadeane kowe saiki ngene perkara babat mengko tak kandhake ning jaba ning kowe tak takoni kowe aja mung iso takon thok Kresna kakang kowe jlentrehake sarate wong nglakoni rabi pun kakang ya jlentrehake sarate wong nglakoni rabi saiki kowe piye yen adimu Janaka bebesanan karo Karna miturut kowe piye apik lho kok mung apik iki piye? Itungane piye? Wah, itungane nek miturut aku mung manut sing nglakoni. Manut sing nglakoni piye? Yen pancen Broto Laras wis tresna karo Karnawati, ya wis dirabekke. Semono uga Karnawati wis tresna karo Broto Laras, menyang endi parane dirabekke. Wis kuwi wae itungane. Kula edan iki. Dirungokke apik-apik kok mung kuwi itungane piye? Miturut aku perkara kuwi ditung mburi sebab nganti tekan semrene aku ring entuk kabar saka Janaka perkara kene bakal duwe gawe mantu mbarep ya ring entuk kabar saka Janaka malah Baladewa kakangku lan Kresna kakangku ya ring entuk tetonjok rembug saka Madukara lah iya manapun kakang bingung dina samengko malah Janaka ora katon sowan kok ora matur perkara nggone bakal duwe gawe mantu iki karepe adimu panengah Madukara piye Werkudara sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang seso
mongko nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawyo gelari ro wang wang didemat dari pasewakan agung negari ngamarto naliko semanten sami widangatan panjenipun nalindro ing Durawati sumawono nalindro ing Manduro dadosaken legeg penggaling Sanata Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare wanganten wardu jare wakeca nginangka durung abang dudu maning dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangape ngriku sebarapun amuk apa to kang dadi tarunane ora numancan saka krangke gajah medhun saka mandilan kejawen namung utusan saking negari Kestina nenggih pandhita ing suku lima begawan Durna ingkang mantun minggah datul kakarya cingak kang samya mulat mangrumbrahe para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir njaluk dalan minggir minggir Sinong wati jagat
kinari among mbak lumembak tombak ing samudra Ambrakanggeng Baito de denceng dencengan Om Koko Prabu Dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kados dene rawuhipun bapa penemban Durna Kaka Prabu jagat wasaning Bathara Wayapura jagat inggih yayi kalasan menika bapa penembaning Soka Lima mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa pigatosipun dene bapa Durna namuk wonten negari Ngamarta yayi Darmaji Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok-nok ngestaken dawuh bapa penemban sarawa paduka bapa ing Soka Lima kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka bapa penemban Durna ing Soka Lima penemban astaka swala sila bertapa swala gembol sumaranti sumaranti Allah Allah jagat Dewa Bathara. Tu wong tuwa tak diadekke apa iki? Gawe kaget wae. Tan sampe nang ngene kawidadan, Ger. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Soka Lima manggih widodo sowan kula. Tebih sangkung rubeda saha paseganipun matur anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing Bapa ing Soka Lima. Kemarang kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa Kunjung sepaduka anak Prabu. Anak Prabu Puntadewa, anak kula, Nger. Bapa penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Bapa ing Soka Lima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta, Nger. Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh, inggih, inggih. Menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, penemban. Wilujeng, Nger, wilujeng nering sambi kala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih, Ger. Inggih, Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Kasekecak nanggenipun lenggah. Oh, inggih, inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna. Wonten dhapa, Ger? Katuran karaharjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing Bapa ing Soka Lima. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, wilujeng nering sami kula. Syukur, syukur, syukur. Dipun sekecakan nanggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi nggih. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Bodhorarjo sak praptamu Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus cah ndlunet. Ora liwat pengestu ning bapak wae tampan ana ya Werkudara. Yo ndak gegem dadiake jimat. Heeh, heeh. Kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tuwa, saya tuwa. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Yo. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes tes tes. Kowe bakale tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelang banyumu uripmu bakal susah. Yo Durna bapakku. Heeh. Piye kayu gong susu ing angin isih? Isih. Ning nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo sing pemean apa-apa sakaremu. Yo Durna bapakku. Aku ngaturke bekti tak tampa tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena tak tampa Sena iya
prayoga nonggon mulunggo. Wis ora kurang kepenak nggonku ngadhep ngesane kakangmu Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Bapa penemban. Wonten dawa, Ken? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, keparenga kula badhe nyuwun mriksa. Nono nggih, kados pundi kersanipun? Wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta? Ah, menika ngaten, Ken. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana, mugi antadosna ing kawuningan. Bila samangke putu kula Lesmana Mandra Kumara menika gandrung-gandrung kayungyun kalian setunggiling wanita. Sarang kula tanjihaken jebul. Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Awangga, ingkang pewangi Dewi Karnawati. Ah, nalika semanten sampun dumugi wonten negari Awangga. Lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika kepengin mboyong Dewi Karnawati. Nanging dumadakan wonten babak kedua. Bapak anglayon angke, bapak anglayoni jujel anusuli. Jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil, nggadahi rupa, nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten saged kejawi namung benjang tempuk ing damel menika. Anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinomipun temanten putri menika dadipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika ora aneh to. Sameneika alat kerik menika sampun modern. Iso alus-alus. Lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka? Monggo kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengene kok ngerek yo jrabut-jrabut. Inggih. Ah, kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Mula sowan kula pun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika badhe nyuwun ngampil. Sekedap kemawon. Anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ning negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung sarat srana saking pinanganten putri. Supados sak mangke Werkudara saged maesi temanten putri. Lho, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Duno, wonten dawuh menika namung syarat. Syarat menika menawi mboten dipun wujuti adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kesrimpeting laku. Mula serayat syarat menika kedah dipun cekapi. Oh, menika syarat to. Iya. Manten putri kepengin dikerik nganggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumuten anak Prabu Duryudana utusan kalian kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ing wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang bapa namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten 100.000. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu bapa, kadang kula menika titah mboten dipun sewaaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres, leres. Werkudara nika mulih kula. Mila babakan perkawis kasembadanan botenipun paduka Bapa Durna Mboyong lan pun Werkudara. Kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang yogya katujuh ing nginu. Samangke kelilan ana kula badhe ndangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina, kinaryo sarat srana. Lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggir. Rekat lampahing loto tanpa antara prapting sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja ing Ong dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Asalusuhanipun kula ra petruk ingkang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan.
kaget. Iki kaya sawaning Panakawan Petruk. Nun inggih sinuwun. Kula ngabdi pun Panakawan pun Petruk Kanthong Bolong. Iya ya Petruk padha rarjo sak pramnamu pinayunganing kawidadan. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabdiipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestu ku tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarjo sak pramnamu. Sinuwun Darawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestu ku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk kowe padha rarjo sak pramtamu. Lho. Perembahan Durna rawuh mriki. Oh iya iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah, bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa pangestu ku tampanana Petruk. Lho nggih, sangat anggen kawindadosaken jimat. Petruk Kanthong Bolong padha rarjo sak pramtamu. Wah, komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Yo. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Yo, Petruk tak tampa pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat Petruk. Padha rarjo sak pramtamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Panakawan Petruk. Sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwi ana wigati apa mara gage matura marang panjenengan ingsun. Panakawan Petruk. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul bilung teling ron klapa. Apurenta ambek bilih wonten lepat kula anggen kula mujiat tungso paduka Sang Nata. Nyuwun mahapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Iya Panakawan. Lho nggih. Ingkang salajengipun nyuwun mahapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika semban kula bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawuningana bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Inggih dipun mantuaken utawi inggih dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kalian Dewi Larasati inggih menika Pundara Bronto Laras pikantuk putri saking negari Ngawungga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembuk wis dadi, kencan wis dadi, kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak wonten nawala saking negari Ngawangga. Ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba. Inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kalian kula Petruk. Kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Kaka Prabu matura yen to aku kepingin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh neng Madukara wis menyango bali tekan Madukara ora bareng karo rawing Kakang Mas Werkudara tak totok palu ndasmu ngonten niku. Napa mboten teratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa aja bi ning arepa kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula kula ya tetep manut kula. Sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, amboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora? Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Perembahan Durna. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Wo, lah iki masalah iki. Waduh, kasus. Napa Bagawan Durna pun ngendika? Iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sak menika ngaten kemawon,
Nun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa. Anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuhun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngaten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika cegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bari urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arep piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedunungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing elingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pundin kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa? Sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku raine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Ngastina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung permati sampun ngantos grusah-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namun nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon? Wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyinaken, ingkang kanton dipun kantonaken. Kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang bapak langkung rumiyin tinimbangipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggel menawipun Begawan Durna mboten namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Mboten. Napa ya arep dikereke? Apa arep digawe ora iso rasida rabi? Napa ya mentala ming perkara teko dhisik karo teko keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sawun kados mekaten menika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe Cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa, nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke, ngoten. Tur malih panjenengan labuh Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok, sing lanang bagus, sing wedok ayu, ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi ro wong pekok. Pun ngoten mawon. Mboten sakekeh. Lek kula matur niku dinggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane apa panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Ha sapa sing dadi ratu? Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Tetatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak.
nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Menapa dipun lani kula sambek rembakan Petruk? Rembakipun Petruk ing pungkasan menika sajaipun dudel manah kula. Bapak Durna, kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, Ger. Kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung lempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun ngias dhateng putra Ngastina inggih menika wonten wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggaaken, Petruk. Nun. Kosek. Perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu kula Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Neng ya rembukan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek kalau Resmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek. Ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Ning ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh iso do ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep. Ning ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan Negara Madukara, Kasatriyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipanteni mbok ya kowe iki mati ya wae ora apa-apa, Petruk. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan, utang rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nek aku meneh ora tak tutup terus. Loh, ngono lho, kowe kudune mikir, aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe ning kabeh niku ora nganggo dirembuk, ngoten lho. Niki ora sah nyalahke karo Petruk, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Loh, aneng kowe ngluput iki kono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane? Ah, kowe tegese kowe kleru. Wong api-apian padha golek rembugan sing api-api kok kowe ngece karo anak Ngastina kok tegese kowe kleru, mboten kleru. Wong itu prak kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Ah, kowe iki pancen kaya to. Wei! Kleru. Gerangan-gerangan do cerewet. Bodono. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Niki teng Pasewakan. Niki teng Datuloyo. Niki nganggo tatanan, ora nang pasar. Orang yang terminal sampai naik dewe syukur syukur senangnya sampean marahi kau lah aku marahi kau, kau bisa marahi kau sampean ku cuman loh aku ini mengenai ke perkara ku orang jono jono nyenggol karo anak Ngastina anak Ngastina ku anak ratu ya dinaik ke wong pekok loh lu orang ngonek ke wong pekok orang ngonek ke wong pekok menyatane kau nyatane ya bang rasa dada cerewet kau ini apa. Wong ngatene kaya ngono kan. Lah sampeyan iso ngomong sih sak ben dhewe. Lho kok iki cerene bela-bela. Petruk iso leren ora? Saged. Bapak Durna iso leren ora? Saged, saged. Banjur dibalik tak seret ning jowo kabeh. Ini ngapa tanganmu ngapa ngono? Ini tanganmu ngapa ngono? Kowe ngapa tanganmu ngono? Ini ngapa tanganmu? Aku remen dhewe kok. Ku jenenge ngece karo aku. Tanganmu yang ngarepe raiku ya, Petruk. Lho, kula ora sengaja ping ngono ning ngarepe raimu. Kowe iki sing ngecek karo Bagawan Durna. Bapak Durna. Mboten dawa. Sampeyan iso leren mboten? Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan sing ngene kaya lho. Dikandane ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Sing sampeyan ngomong wae, kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun wong ngandani apa karo Petruk. Sampeyan nek kandane ngayal. Hei! Soleren ora. Petruk setan. Oh iya ding lali aku. Mungsuh kok Petruk. Ayo mesti ketikel-tikel ya Petruk. Hei, us. Sopo-sopo digetak-getak rumah sana ra. Aku ki Ratu Ndarawati di hei. Hei. Na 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 na. Petruk edan ra. Petruk edan. Sopo-sopo digetak aku barang digetak. Sampeyan yo rewel wae kok. Isa dong meneng ora? Durna iso meneng ora? Isa, isa Petruk, isa, isa. Sinun Mandura iso kendel ora? Iso, iso. Lah. Kandhane ngeyel. Iki ki nggon pasamuan. Nggon pasimakan ora sampe naik dhewe. Diapure. Seneng aku. Pono kawan wonten dawuh Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe andangu dhateng Werkudara saenipun Petruk kaliyan Bapak Durna nenggo wonten ing Jawi ngentosi menapa ing dipun aturaken kadang kula ing Jodipati
Prabopo menembantu. Oh iya, ini istirahatkan dawuk. Nah ingatan kelemaran lu nyumat madal pasilan sinuun. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Kemarin kula madal pasilan sinuun. Sing ngatos-atos Bopo Durna sampun ngatos lari-lari. Wis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih. Mila sedaya menika dipun masraken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara. Nggih. Miturut Dimas Werkudara sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo. Yen kuwi dangu karo aku. Bloko Suta wae. Ora bakal tak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho, Gusti. Gusti Werkudara Jaitan. Iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara. Yen mung nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina, coba aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarku. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Lho. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Tegese kongkonan-kongkonan batur. Apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke barep kakangku sing angka loro. Duryudana luwih ngluhurke derajate barep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe, ora pendhita loro saudun telu saurupan, ning pendhita kundang kawenang-menang. Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate barep tinimbang Janaka. Kusik ta Werkudara. Lah yen si adi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye? Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate barep gandeng luwih diluhurke wong Ngastina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Ngastina. Ngono Werkudara? Yo. Ya wis to yen pancen kaya mengkono, mun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sak banjure iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu, Kakang Prabu kula kan Maduka Kanjeng Kakang Prabu enggal-enggal tedhak wonten negari ing utawi kasatyan Madukara. Ngrepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Yo, aku mung kari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangke lumarap wonten kasatyan Madukara, tetinju dhateng kadang kula. Kula sumanggaken. Nggih, Yayi. Kula nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kula sumanggaken Kaka Prabu. Sumangga anggenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nggih, nyuwun tambahing pestu. Inggih Kaka Prabu, mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kula ajab namung mekaten. Werkudara. Nggih. Gandeng si Adi wis nemtokake yen ana bobol boroting lakon si Adi ingkang nanggung. Yo, aku sagu nanggung jagung bakarane mbarep kakangku. Iya ya Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan, Kakang Prabu.
budal nongkang podo si bengsun kundur ngedaton kalau nongkong istakan dawu kaya wis ora ana dawu maneh yayi nakulo sadiwo purno gati ning pananggilan sanul sasukun dulu datun jeluk sangking gambar kencolo kinapin gambaran gading kaderaken sanggaring purung banceti manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingin sami ngampil upacaraning prabun kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane. Oh.